rong taun wong dadi presiden dipaksa medhun parlemen asik kasus ngono jarine kasus ngono ning ra ono nyatane cacat netramu ngerti batinku ngerti asu LSM apa partai oh mas apa mung RT ngerti tumindae Mokso sing akeh kelangan tekan rakyat sing wis lilo dadi korban dijekal kono kene mergo belani rakyate sing penting lantas disikirake RT sing penting tumindae walemu sing prasaja rakyat sing wis lilo dadi korban dicekal kono kene mergo belani rakyate sing penting lan
tansah disingkirake. Selalu kamu ake sing rumangsa kemangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban ditinggal kono kene mergo belani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Goyang dulu mas. Terima kasih ya. Ayo para di sero komose. Wow, terima kasih matur sembah.